tembang sing sepisanan kanggo teman-teman sekalian lho ya maaf. Tadi mau mantene ya. Wis foto karo aku sore mau no. Ya heeh esuk dalu maaf. Wis muga-muga guyub rukun nek padha omah-omah ya heeh ya pancen kaya mangkono heeh. Sing disuwun kaya ngono lan awake dhewe minangka dadi wakile yang minangka tuan rumah atau saka Bulbek bengi penjane Bapak Sugianto. So Ibu Ayu matur nuwun sedaya. Ini sampun kepareng mesabiyantu bayu bau suku lan sapanunggalane becik tenaga lan pikiran atas bantuannya sedaya kemawon diaturkan terima kasih. Ya, merga Pak Gianto so Ibu Ayu ora iso ngladeni dhewe para tamu undangan sing marang rawuh tanpa dibantu kelawan ibu-ibu sing masak ana pawon. Heeh. Bapak-bapak sing gawe wedang utawa nggon jayengan. Heeh. Para sinoman para muda-mudi taruna sing ana ing rancang kene ya tanpa dibantu kelawan para sinoman ana ing rancang kene njane Pak Gianto so Ibu Yayu ora iso ngadeni para-para sing marang lenggah. Oh, nyaosi daran, nyaosi unjukan. Ya. Para marang taruna leh nyambut gawe kek awake dhewe teko nganti sayahene ora mandeg, Nduk. Ya, ya. Kula makile penjane Bapak Sugianto so Ibu Yayu, terima kasih sedaya ingin sampun sabiyantu terhadap apa yang menjadi gawene penjane Bapak Gianto so Ibu Yayu. Ya, utamane karang taruna. Heeh. Karang taruna nglancang ini nom-nom ganteng-ganteng pinter-pinter lan nyambut gawe karang taruna kene cepet-cepet sajet-sajet saking cepete lek nyambut gawe karang taruna kene. Sore mau aku dikeki wedang rong tak ombe dikukuti kok saking cepete. Maksudnya dikukuti iki sing adem diganti sing panas. Oh, pangelan paket kok, Nduk. Lah ya, ya. Wis sampe dawuh. Yo iki arek nembang. Oh, ngono. Lah iki nek bintang tamu loro no. Ya, sing siji genah cetha. Pokoke Niken Salindri bengi iki kudu rawuh. Heeh. Leh rawuh njane Bapak Sugianto so Ibu Yayu. Udakara nang sasi kepungkur pamrih apa genduk Niken yen iso sowan. Oh, ngono. Alhamdulillah sesuai karo apa sing dadi idam-idamane dari Pak Gianto saha Bu Yayu saha teman-teman sekalian iki genduk Niken iso sowan iso rawuh kanthi kondisi awake sehat walafiat lan atine lagi berbunga-bunga. Oh, ngono ya. Biasane nek teko ning wayangan ki lek melu dalang liya ki jam 11 lagi teko ki mau jam 09.00 wis teko. Mergo awake dhewe iki spesiate lho. Oh, ngono. Spesiate. Nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh, ngono. Ya mung catate aku sing ora sing ukir jiwa ragane. Oh, ngono ya. Iya, heeh. Nek manganggepe ya kaya wong tuwa. Lah iki ditambahi karo genduk legit. Oh, saka Seragen. Oh, iya loro. Mula sing cilik sik, sing bocil sik ditampilke kok sing gerang. Oh, ngono. Legit. Iya bibit unggul luar biasa saka Seragen. Oh, ngono. Enggak hanya nembang, enggak hanya joget, ning iso dikuasai kabeh. Oh, genduk legit ya. Dhisik-dhisik. Ya ini Arni mania wis padha ngenteni. Gen sabar sik. Genduk legit sik sing tampil. Oh, ngono. Ya jatuh jumeneng ya, Nak. Ya. Jatuh jumeneng. Oh, ngono. Disumpati Mas, disumpati. Aku musik Mas. Ya. Ya ono musike, pamundute teman-teman putri kudu dikeki musik. Oh, ya komplit. Ngaturi jumenenge genduk legit saka Seragen. Ayo Mas Ato.
Dit. Nggih, sugeng dalu. Ya. Pripun kabare Nduk Cahayu? Alhamdulillah sehat, Pak. Saiki wis rada gedhi ya wisan. Nggih, mosok cilik mawon. Iya. Kok jumpai karo mboke ya. Nggih. Biyen